Basudewa paran boyo dadine Praja Mandura. Rijeng nayakane ngrat. Duh, Kanjeng Rama. Murih sampun kedawa-dawa. Mugi wonten lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama kula madheg sayembara. Kula ngger Basudewa jeneng ingsun percaya marang kaprawiranira nanging kaya kurang prayoga. Prayogane sira milya dalan kang rahayu ya ngger. Rama dewane ingsun. Kanjeng Rama Dewaji menawi mekaten lajeng kadosa pundi kula nyuwadhong dawuh. Kula ngger Basudewa jeneng sira manjinga minangka dadi pengawakan ingsun budi daya murih ruwat panandhang kang sinandhang dening kadhangira yaiku Kunthi Talibrata. Yen to wis ruwat saka panandhang jeneng ingsun karya sayembara pilih. Perkara bot repoting sayembara pasrahna kelawan kadhangira Arya Prabu apa dene Kaki Ugrasena. Samengko budhal ya ngger aja mangu-mangu ing karya.
Kuntilagya lenggah ing patenggan Kawistara anggung jibeg penggali ngraosaken panandhang Batosan nutuh diri karana wanturing hangaji luwih hanggeguruyukti ngantos lipya ing kawanitan kamangka nguni sampun prajanji sabaya mukti kalian salah satunggaling satriya kang ing panimbang wis karaos jumbuh marma sangsaya srudenira nandhang nelangsa maruta mandheg sumilir gegodhongan datanengkung ibah peksi jiwa-jiwa kesah saya maweh kekes kang lagya anandang resah praptaning Raden Basudewa sinengguh Bathara Yama kang ngarsa mulung jagat sumobra mahning pawalnataring kang duh Kakang Mas Sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan pana krami. Ya ya. Kundi dak tampa kanthi bombong ing ati. Aja kuranging pamengku Yayi, nyinta praptaning pun Kakang ganggu marang si Adi. Duh Kakang Mas. Sarawuh paduka wonten wigatos ingkang kados pundi? Kundi Ojo kaduk ati bela penampa ora pisan-pisan pun Kakang ganggu marang kamardikane si Adi. Nanging malah kepara prihatin. Samengko Praja Mandura kebekan raja panglamar kang bakal ngayunake si Adi. Mula kang saka kuwi yen to si Adi wis ruwat saka panandhang saka kersaning Kanjeng Dewaji bakal kadekake sayembara pilih Yayi. Soram Dewangkara kengken. Lho, kepiye? Teko malah arawat waspa. Yen kaya mengkene lekasmu, kapan si Adi ruwat saka panandhang Yayi? Duh Kakang Mas, awrat matur ing ngarsa duka. Mengkono, iya.
upama pun Kakang ngaturi salah sawijining paran para utawa sesepuh ing praja Mandura mono kepiye? Yen jadi condong pun Kakang ora bakal kabotan amandhangi Yayi. Tan samar pamoring suksma sinuksma ya winah ya ing asepi sinimpen delenging kalbu pambukaning warana duh Kakang Mas katetangi raos sing manah kepingin ngaturi rawuhipun Resi Druwasa kepareng wanyrantos sawetawis Kakang. Pandita kang kinarya wangsit bendha umbang pangacaping awang duh Sang Resi sarawuh andika kula ngaturaken pasegan panakrami. Sang Resi sarawuh andika kula ngaturaken pasegan panakrami mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah. Nggih Raden Ayu saha Raden Kadipaten wonten wigatos punapa dene wanter animbali. Duh Sang Resi mesthinipun paduka mboten badhe kekilapan. Nggih Raden Ayu namung menawi mekaten menapa mboten ngrumiyini karsa. Sang Resi leres sabda andika pramila andika katuran rawuh mugi wonten kepareng andika paring ruwat dhumateng Nini Dewi. Hanjawi saking punika duh Sang Resi liripun kadosa pundi dene kateman mekaten. Iya Raden kauningan ana mila Gusti kula kateman mekaten rumiyin nate ngudi salah satunggaling gegebengan menawi kawatek saged ngrawuhaken jawata. Gusti Ayu Lepya dhateng kawontenan satemah salah kedadosan. Sumangga Raden kula aturi mas paosaken. Kaya mengkene kedadeane. Duh, Sang Resi. Yen kaya mengkene iki apa ora tinemu mokal? Iya. Raden. Menawi kapitang saking budi manungsa punika nama mokal, namung menawi kawas kapitayaning manungsa ingkang Maha Agung punika mboten nama mokal. Ya. Jeneng sun wis bisa ndungkap. Yen kaya mengkene kedadeane kepiye murih prayogani Sang Resi? Iya, Raden. Kula aturi ngrencang-rencangi.
Raden Ayu, sumangga kula dherekaken manjing wonten ing pepengkeran Raden. Remara reh manguswamya ngambrangeng kadi karunaning kaswasi aning marga hamalagung Resi Dwasa pranyata winong wong ing Bathara patrap semedi meminta nugraning Hyang Agung mulih kasembatan ing sinedya katarimah pamintane jejabang miyos kakung prabot busana kadewatan Kakang Mas inggih awit saking berkah pangestu Paduka putra pulunan Paduka miyos kakung. Duh Kakang Mas menawi wonten lilaning penggalih Paduka monggo paring pusaka nami dumateng jejabang punika Kakang. Nambang Iya, Nyai. Wangune putramu kasinungan. Muga sineksening Bathara Nyai. Ndak paringi tetenger Raden Basukarna. Raden, karaos sampun cundhuk sanget, kula nderek mangayu bagya. Nggih, Sang Resi. Kula ngaturaken agunging panuwun. Namung menawi mekaten lajeng kadosa pundi? Aduh, Raden. Lajeng Gusti Ayu kadosa pundi kula mboten wantun ngrumiyini. Duh, Kakang Mas. Aurat menawi kedah pepisahan kalian jejabang ingkang maksih abang kalian pundi malih wonten wewarah ingkang kados mekaten. Iya Kunti bener kandhamu nanging kuwi lumaku tumrap putra kang lumrah. Duh Kakang Mas ingkang lepat punika kula sanes kula Basukarna. Menapa Paduka tega menawi kula nandhang dosa ingkang matumpa-tumpa Kakang. Kundi tumrape kula Basukarna pancen sak utuhe dadi wewenange Syadi nanging Syadi kudu eling yen ta negara Mandura ana sajroning bebaya kang dadi undaraning perkara ora liya mung Syadi.
Duh, Raden Ayu. Menawi mekaten kula kinten boten badhe wonten karampunganipun. Sumangga Raden. Menawi handhaharatur kula jejabang punika kula suwun badhe kula gula wentah ngantos dewasanipun. Duh, Sang Resi. Kula dereng saged ndungkap menapa ingkang dados kersa antika. Duh, Raden. Kula minangka jejering resi wonten ing Praja Mandura sampun sakmestinipun nderek cawe-cawe bab prajanipun nandhang ribet Raden. Anjra ingkang puspitarum asiliring samirana mre Kundi samengko aja tidha-tidha. Kula Basukarna aturna marang astane Resi Drwasa. Yen to Siadi Wangkot pun Kakang ora bakal tanggung. Praja Mandura mbuh dadine. Nuningke Kakang Mas. Namung kemawon ampun kami tekan dateng kula Basukarna. Keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis. Kagem nesepi anak kula ingkang kawitan inggih ingkang pungkasan Kakang. Glewo kaya golek kencana ing ngembanan araos ayem marem esmu mesem eman wasesaning lelampan kedah pepisahan. Oh semedoting raos dahat angerujip nala tumanem jinem-jineman hamba barudah sesaing raos nganti kaya mledak-mledako ical saking Pandulu cengkelak kepat mancing ing patunggon.
maksih muda wis jumeneng nata. Sarira sembada dedeg purusa mumpuni ing aguna. Prawira caing palugon. Marma kineringan para wadya bala sentana miwah para kawula. Nalika samana Sang Nata lagya nandhang kunjana papa. Kang cinipta muhung raja putring Mandura kusumaning ayu Dewi Kunthi Talibrata. Marmanggung angeng udang angeng idung angung ramanabda tatanpa lawan. Ingkang katingal marak nenggih kusumaning ayu Dewi Gendari. Tan kendhadenira ngarih-arih parandene tan datan wirih ing penggalih. Batos rudenira nganti caraka kang dinuton ngebon-ebon ing Praja Mandura. Wah. Babu mireng pun Kakang Dewi wong ayu Kunthi. Mara kagayon tak kanthi ayi. Tak mbanocong ayun tak mbandodot wong ayu. Duh, Koko Prabu. Eling lamun ki lagi nedeng pasewakan Koko Prabu. Wah, Kunthi, Kunthi. Ayo ayi. Tak kanthi manjing ana ing tilamrum. Turutana prantaning pun Kakang ora kitang mung sak mareman wae ayi. Tetek nyaka ngaluhur dasar Kakang warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabala Ratu Kuntaputra maning katon. Nggih, Suman. Nalika semana kowe ndak utus supaya ngaturake panglamar kuning Praja Mandura. Piye, Yai? Entuk gawe apa ora? Duh, Koko Prabu. Inggih awit saking sakathahing para raja nerpati ingkang badhe ngayunaken. Sang Dewi Kinarya sayembara pilih Koko Prabu. Kakang kok Koko Prabu punika kadosa pundi? Dene beneh kalian padatan. Duh, Yai kadangipun Kakang Yai Suman. Sapungkure siadi saka Raja Plasa Jenar. Mangune kakangmu Prabu Gendara nandhang kunjana Yai. Aduh, Kakang kok menawi mekaten lajeng kadosa pundi? Ora kepenarasaning pun Kakang ayo mara gage ditututi cengkare Koko Prabu. Nggih, sawi kula dherekaken Kakang kok.
Tobat. Tak kira sapa jebolane kowe to. Ora gak saiki anak wis pira ora? Pengestunipun kula masih lamban. Ora ngandel. Yai, wangune alas iki sajak angker pingit kepati-pati Yai. Lho nggih Kakang Mbok. Inggih awit saking godhek ing kathah telung ngono punika kathah sato galak saha tiyang begal. Pramila nduk Kakang Mbok. Tinimbang kadrawasan alung kula deraken kondur wonten ing Mandaraka kemawon Kakang Mbok. Yai dak tampa dene gedhe pangemane Siadi marang pun Kakang nanging jengkare Pangeran Narasoma jaring estreni sayembara ndak sengguh sayembara apa jebul sayembara putri Yai. Kang mangkono ora kepenak rasaning pun Kakang yen to durung ketemu kelawan Pangeran Narasoma. Dene Siadi nyento kabotan nderekake pun Kakang ndak lilani bali mring Mandaraka Yai. Duh Kakang Mbok. Kula ajre dateng dudukanipun Kakang Mas Narasoma. Soling macan kara ana Rara Bentra semaya-maya kasar kuning namuki kakiri-kiri nyaler prapoto abang kawakar mangwa mungso haminto lawan anggrulir singonapto adyanan nubru wah uruh kok wis meka ning kene lho kae ana wong wadon loro padha sulistya. Mandeg aja mlayu.
ring tengah alas kene ana wong wadon loro. Tak takoni, sapa kekasihmu, saka ngendi pinangkamu lan arep menyang ngendi wong ayu? Kisanak ditepungake wayaku Dewi Pujawati dene iki adhiku Madrim saka negara Mandaraka. Bakal tumuju ning negara Mandura. Mara gaging aku kowe sapa lan kena ngapa dene kowe nyandhet marang lakuku? Prabu Gendara saka Plasa Jenar. Anane aku nyandhet lakumu. Gelemo kowe dadi putri Prameswariku. Ayo ndak boyong ning negara Plasa Jenar. Gendara suthik aku weruh marang dedapuranmu. Tinimbang nyepet mripat luwung Minggata. Prabu Gendara. Mara gage Minggata. Minggata kowe tinimbang nyepet netra. Wah, dalah. Wong wedok saiki ngene iki to. Ayu rupane ning kasar basane kabeh. Ora apa-apa, aku seneng. Kowe pepinjungan adoh, sangkan adoh paran. Kekejero kaya sikatan ndak candak dadi putri boyongan kowe.
Sinuwun. Ati Minjang loro wis nyawiji menawi sampun peputra kang kula patuko nyuwun kakung menapa putri. Yayi atut purba wasesa oning kersane Gusti kang ngakarya jagat ya Yayi. Nggih sinuwun. Nanging ampun kalangkung kathah loro orane telu waton panggula wentahe kang permati wong ayu. Ireng gembuleng himawan mungwing tawang anglimputi sunaring juang pratangga pati ambabar remeng-remenging swasana esmu nyemu kang lagya kataman emeng nenggih Prabu Pandhu Dewanata maksih mudha wis jumeneng nata sanadyan to wis Hanyakrawati hambau denda ing praja Ngastina parandene maksih katingal godhang awit kapungkur wis nyangkok cempaka mulya kang tuwuh ning praja Mandura Eman wasesaning lelampahan teka malah kajoderan para punakawan tetiga anggung tut puntat humiring tindaking bendara samarga-marga tansah sendhon waon gegeculan reng-reng truk-truk gareng-gareng petruk-petruk nah lehmu nandur kuwi genah ana asile ya ya ning ya bareng lehmu ngingu manuk janjane iki ngingu manuk iki hasile iki apa wah aja ngremehke wong open-open manuk kuwi kapan oleh titik wah mesti genah apike sapa sing nyolong manukku? Manuk undi? Sapa sing nyolong? Lah. Sing nyolong manukmu ya sapa? Iso meneng ora? Iso meneng ora? Kon meneng ora? Ora gelem meneng, apa arep njaluk tak kowe dhuwit? Kene wis reng. Kakek ini lagi kumet budreke. Wis ngono kuwi. Wong meneng kok dadak mbeseli. Sapa sing entuk beselan? Sapa sing entuk beselan? Kene, aku njaluk Hascarya Parata wekasan wahe Katana. Ya kuwi sanggeni Pratipta
Kiai Semar Petruk Gareng lan Bagong Bagonge mboten nderek ten mriki mboten enten Cake beda. ora ana mboten oh iya kok Bagong ora melu ngopo to Reng ora lulus oh lah mula kok ora melu wonten dawuh Gus Dadi bahan. mulane mandeg mayong tindakku jebul abot arasaning atiku Kiai Semar perkawis napa Den monggo paring dawuh anggonku nyengker cangkok cempaka mulya ning praja Mandura jebul akeh kang padha ngarepake Kiai kasaru praptaning Madrim Pujawati gumrojok tanpa larapan Pujawati dene punika adi kula Madrim saking Mandaraka esdining manah badhe sumusul Pangeran Narasoma wonten ing Praja Mandura namung kemawon wonten tengahing margi dipun begal kalian Gendara Raja saking Plasa Jenar kula nyuwun pangayoman menawi mekaten sumangga kula aturi manjing wonten pepengkeran Sang Dewi. Caran goyang cemeti sada lanang Ibu Bumi Bapa Kuwasa Sekarasat Gunung Cukruk Madrim Pujawati
Kindil-kindil. Pandhawa tata Katiwisaya Lindriyaksa Sara Maruta Pawana Purna Marengono Nggih Gus Mrekaking ngaku sapa kasihmu dene wanuh wani ngumpetake buronku Rade Pandhu Dewanata saka negara Ngastina sumurupa Sang Prabu ing kene Naranana playune kidang menjangan buronku wong wadon loro Madrim Pucawati ayo ngumpetake nang ndi Sang Dewi kekarone ora keduga becik minggat aja gawe kutha anane ora gelem kuwi mesti ana wong kang kaya kowe. Ayo. Ndi atur nomor ning kene. Nggih, Prabu Gentara. Bisa mboyong Madrim Pujawati yen to wis bisa nglangkai bangkine Prabu Pandhu Balata ing kene pangajapmu parat.
Saksana hamentang langkap ya lumapas kumrit swara jam pare kalepatan kula nyuwun samudra pangaksami sing nuwun kula sampun tobat sinuwun aduh Kakang Mbok kula nyuwun pangayoman Kakang Mbok oh
Aduh, sinuwun. Kula Gendari kadangipun Prabu Gendara. Sepinten ageng ing kalepatan Koko Prabu Gendara dalah rayi kula Arya Suman. Kula ingkang nyuwun pangapunten sinuwun. Duh sinuwun. Kula nyuwun ageng pangapunten. Kula suwun Nyai Arya dipun luwari sinuwun. Sang Dewi Nyento Arya Suman ndak luwari. Kepian tepe wong ploso jenar. Aduh tobat. Mugi sineksening Bathara sinuwun. Menawi kula Dara Gendari minangka lintunipun nyento mangkono ndak luwari kadang ngunom yaiku Arya Suman bakal ndak lalapake ning negara Ngastina. Sang ayu kapandho ing praram arom ayom rasaning ati ibu yen kasembatan lelati sang Prabu. Wah. Nek mate rasane. Duh sinuwun. Babar pindampun katanggelan. Sarene Nyai Harya sampun mertobat. Kula sagah nyawanaken dhateng Praja Ngastina sinuwun. Sang Dewi nyento mangkono malah pasang yugya saya muwiraketing kekadangan antarane Plasa Jenar lan Praja Mandu Ngastina. Sarehne jeneng ingsun jen isih nutukake laku sun kanteni para repat punakawan jeneng sira Budhala Andingini. Gareng kelawan Petro mara gage derekno Sang Dewi tumuju ning negara Ngastina larapno ana ing ngersane Kanjeng Adipati Destarata. Nggih, sinuwun sendika ngestakaken dawuh.
ngaturaken agunging pangaksami dene sampun ketulung marang kula dalah rayi kula pun madrim. Nggih, Sang Dewi. Dumawaha sami-sami. Tobat. Sinuwun, kula matur nuwun lho sinuwun. Inggih, Sang Dewi. Tobat Kakang Mbok. Gek arep ngales apa to aku? Yayi, yen to wis dadi anteping TKT Siadi. Ora kurang dalan Yayi. Dara dipun tampi menapa mboten? Nek mboten dipun tampi kula saged dados pengawakan sampean. Tobat. Kiai. Wes gerang daplok kok arep nyambut. Gerang daplok niku rak perkara umur. Nek pun wis karep, niku sami mawon boten kalah wong mburi kelir niki. Kiai Semar, ingsun mangerti sapa sejatine Kiai Semar. Kang iku kaya kurang prayoga nyenta Kiai Semar kang nyarirani. Inggih, monggo Den, kula namung dederek. Sang Dewi menawi Pangeran Narasoma estu mlebeti sayembara wonten ing praja Mandura kados pundi anteping Sang Dewi. Sinuwun boten tarimah raos sing manah kula. Naraina semubang Hyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanigara kageber menawi mekaten sumangga kula dherekaken wonten ing praja Mandura. Sumangga Raden. Prabu Kunti bojo melang-melanging penggalih. Karana wis dungkap tumapak kalane sayembara kawiwitan. Nanging dereng wonten unjuk uning ingkang pinijing gati.
Dewi Kunthi Talibrata sanadyan badhe sinugraha parandene mboten kawistara bingahing penggalih. Katitik kuceming wadya sajak wis ilang gregete. Raden Basudewa sruning trenyuh dadya bungkem kang tutuk. Nyenta lare garong-garong panangise. Pepet kang cipta tan wikan apa kang kudu den gawe. Janinganing talaka kadilangit mambang tanpa sulan upamaneka Lintang tulya kusumayana sumawur jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Nini sayembara bakal kawiwitan, sira bakal sinung kanugrahan. Lah kok katone malah ora bombong ki kepiye Yai? Nini pundi? Duh, Kanjeng Rama Dewaji. Ora trasing manah menawi kula taksih enget marang wewayanganipun kula Basukarna Siang Pantara Ratri. Ila talah jagat Dewa Bathara Kundi aja keduwung marang lelakon kang wis kadung. Sing wis ya wis. Sing durung aja nganti kuranging panaliti sarta sepening pamitung. Anane rasa kang kurang prayoga mono ya mung tansah jeneng sira kombak kumbul marang pengangen-angen kang dudu. Mula yer Kunthi selehna rasa kang kurang prayoga. Sabanjure nyipta panggonta kang yekti lan kandhelana rasa panembahmu marang Hyang Agung kang iku jeneng sira bakal antuk pepadang Nini Kunthi. Janinganing talaka kadilangit mambang tanpa sulan upamaneka Lintang tulya kusumayana sumawur Duh sinuwun menawi mekaten kula nyuwun pamit badhe mundi menapa ingkang dados dawuh Paduka Rama Prabu. Ya Kunthi.
kang pratitis pamilihmu. Basudewa, bab pranataning sayembara apa wis rumanti, Ger? Ih, Kanjeng Rama. Awit saking berkah pangestu paduka Kanjeng Rama Dewaji. Bab sayembara sampun rakit kantun nengga dawuh paduka Kanjeng Rama. Ya, yen mangkono morenggal diwiwiti, Ger. Dewi ditepungake wayaku Narendra saka Parang Barong. Parangku sumo kang dadi jejulukku, parang rusak pepatihku, truntung kawung abdi semlirku. Sida mukti sida luhur slobok paminggirku. Ning negaraku aku sugih pabrik, Sang Dewi. Ora kleru yen to milih aku. Wah, Dewi, ditepungake wayaku Prabu Maesa Kinurek, kandhang putra negaraku, kebon abrang pepatihku, kebon dungkul, kebon lando abdi silelengku. Sang Dewi, oleh negaraku aku Sukiraja Kaya. Katarima tapaku kasinukan aji jimat pompo. Sang Dewi, ora klelu nyento milih aku.
saya cedhak ungganing sang binagus. Saya abot cangkae. Rol kanang riwe kaya tangkis dadal. Ati bebek hari rondredeg. Bayu lolos warsa pangrasane. Dasar sang putri ingkang kasinungan teka malah anyembuh pamore kinumpulake sisa bebayune ambuti cumangka sang-sangan den kalongaken. Dewi Pujawati kedhep tesmak pamandengi. Imba tepung gathik waja. Branang pasemone. Anggunung Butarepani. Sruning bendu kebat mrapat pindha Kartika silih pernah. Iku sapa dene ana sipating wanudya wani clandhakan murang tata sang dewi ditepungake wae aku Pujawati garwane Pangeran Narasoma ora mbiyen ora saiki janji priya ketemu wanita kang sulistya mesti sulaya. Ayo bali mring Mandaraka. Sewu wirang kang sinandhang sewiling sem dadi siji jegrek pindha kunarpa ngadeg suning bendu mesat mring loka baka.
Yai, Siadi bakal menyang endi? Duh sinuwun. Awrat tumitah wonten ing Madyapada. Yen mengkono lekasi Siadi, tegese Siadi lawan marang kodrating jagat. Duh sinuwun. Badhe kados pundi badhe kula antepi aja Yai. Isih duweni rasa tidha-tidha marang pun Kakang. Duh, sinuwun. Napa paduka kersa nampi kanyatan? Yang Candra Purnama Sekali lagi tepuk tangan untuk Ki Pranowo Aryo Widyatoto dari jurusan Pedalangan Fakultas Seni Pertunjukan ISI Surakarta yang telah menampilkan lakon pakliran padat yaitu Kunti Bile.